apa sih 15 dino ora dibayar ya. Ya orang kaya tapi gratis, guys. Piul. Cuman kan. Ya aku wis kene iki lho wis. Wah, didoni bojo bajabu. Pacai. Oh, enak mau aku langsung satu turu ya. Masa? Iya, kena aku ya Allah ngantuk. Oh, dukune berarti ya. Ya iyalah. Lah, kok iso ya mundur to? Enggak apa keri aku. Nek yo anu ni sampean iki lho. Yo Allah. Oh, wes berarti. Hapus KTP ku. Oh, sudah daftar alhamdulillah. Sampai WA dhek matur. Iya wis. Mesti rak wong Jawa iki. Ngono pun aku den. Aku wis bilang aku sering bilang makasih karo bose. Bose ngomong ngene, "Kowe iki ra pernah ya bilang makasih karo aku." Tak tamper aku. Bawa sampean. Siapa semuruh ibu? Mbak Oliva kan calon kerja nang Malaysia ni. Ngono kok aku nak ketemu karo sampean dia. Sama nanti semban. Aku minum alisi yang bian. Aduh deh aku semban. Aku minum pulau Pinang. Iya tau batu. Waduh kok cepat teki bawa irung eh. Oh ala. Iya lah bawa dia nih ngonin ulit pake nih mes. Bawa irung eh. Dati halus ya kelicin. Lo kok etok bonus orang perlu dua? Rekanan aku males ganti nomor ngono disit nanti bawa APT tukunnya 200.000 lho tukunnya kan dia pirasi bahan saya kedulan barang ya 200 dolar, 200.000 kan suka APT kayaknya nomornya iya lah, masa orang ngongkir tau kenapa, biar ratu penyek ini iya mana aku tau, jenisnya orang ngerung pengalaman kayak ini, mana yudhiknya dibayar tapi omongnya orang es dia ngomong, orang nanti saya kedua ngomong murah yuk apa ya, dia langsung kalau tekan daerah-daerah tukunnya nangan ini kan dia orang ngerti sing enak, sing free barang juga sih mbak suka bosnya cuma ngongkong masaji ini gitu masaji iya masaji lho di room bandnya apa yang kenyal oh kenyal berarti kok ibu-ibu lo? Aku saya surat nama ya. Masa es tuwek kenyal bareng. Kenyal.
ning endo bojone lulus-lulus ngene apa gelem? Gelem lah, Mbak. Mosok. Enak sing gelem. Tergantung bojone nek modele opo. Bisa lah sing bojone arep kawin. Bojoku kadang ilak ya nek jerawat. Wong edok gitu. Pacarku sing wong Malang ya iya. Jerawat ngono ki diuti-i, ngono. Diuti-i. Di pacar parah mah. Murung di bojo ora apa-apa to mbane pacar. Wong wis di bojo di pacar ora apa-apa. Di pacar. Kan masih muda. Gak payu. Bukan ora payu, Mbak, sampean sewega. Ora payu. Wis tuwa. Kan dhisik umur 20-an kan. Masa ora di pacar sih aku. Gila ibrengo sama piye gitu. Dipatekin nair rupanya. Untung rapi lah. Nanti mbak sampai neng kos BB $20 nono. Menpres, menemalek berikati. Iki kok kan wong engko sekul balik nang 12. Kok wong e calling ngene. Kang kok sekol. Tak berwene ndi, Mbak? Luwur, kok sing telah bekas anu iki, Mbak. Gimana? Foto. Kasih yo. Mbak sampean ora maem. Lah iku nek tahu iki wong warung aku mau makan tahu. Entek no. Karo bu anu. Wis wedi tak delok film. Ana teh wekah kok materno. Aku kok merano wektu kok mari ngono. Enggak ana transport. Iya, aku iki arep teko opo to sik kok yo opo lali. Aku wingi nini gawe molen nanti tak kene tinggal kayak sama ben eh. Tak kayaknya. Iya malam kan senang aku mbak. Tak kira anu orderan ni sopong. Kemen kayak orderan. Bahannya apa mbak? Tepung apa? Iya. Iya susu atau kok kayak berapa kali tepung? Iki raya seneng lah iki lagi sedak ih. Ya. Apa? Malam. Malam iki aku ya kursi ciluru. Pokoknya pangan-panganan ngono kuwi iki ya doyan tapi enggak seneng ngono. Seneng aku ki sambel. Karo asin. Heeh. Karo belung-belung ngono kuwi wis. Mbok isa akeh banget, Mbak. Aku mangan tahu, tapi rasa telu iki, Mang. Telu apa loro ya? Mapluk-mapluk ngono mau moroe. Tapi lah sik panas enak tren, ada plan. Sampai setengah. Oh, wis gawa kabeh. Pira menit iki? Lah, ya mari. Ora, anu nek kae lho, pira menit lho. Oh, kok ketok ngene to? Ketok ketok ning ngisor. Aku ora ketok ya? Ketok. Sar. Ono menit ta pira ya? Astagfirullah, ora apa-apa anu sih. Pira. Isor dhewe. Mas ora ketok. Ya Allah, aku ora ketok tenan lho. Masa? Ya, walang menit. Gampang kita. Nguli pake to kok. Sangat menit ya, bang. Sangat menit. Ini kok tak mangan kok bengi. Ini narep masuk ya. Jadi aku di lah, di gudong lanang sing jilani gue ya, aku ranang kono. Ini dia. Emang Irina unik. Dah, gila apa-apa ngono lek. Aku kenapa anu nang suara kamera CCTV, Mbak? Aku di. Aku gitu. Sampe nang pasar e? Engko. Heeh, nyapa? Kecil cukup. Tengah nak ni pun enak lah. Pio,
sambelnya tak gawa kabeh lho. Apa-apa. Mbak, timi sampean sambel? Enggak. Mana lu robet terong Mbak? Terongnya anu ya? Apa jenenge? Buah apa sih? Ini sih ngatus kayak nabung, Pak. Ini lo bunjuk sampean. Aneh sih kuat. Naiku gorengane. Engko wis beda ada Pak Isane sik. Yo botole barang Pak Isane iki. Jempol kamu sik loro. Ih sik, sik kaku ngono kok lho gak. Wis gak loro sik tapi kabeh. Dikumpul banyu ya. Lah men bengi aku ngerti. Tak kepat pun macam ni, orang itu pun asli yang tak kena apa. Tapi yang bayarannya double. Si orang si bayar yang.